piye ngono wis panas. Piye jek malah macet iki. Kok sing sabar jenenge motor tuwa, ya kaya ngene iki. As kowe ya sesungguh gak bocak kaya ngene amu nuntun motor tuwek kaya ngene panas sih ra bode. Ya sabar, besok nek wis dedet aku tuku motor sing apik. Santai toh. Kamu kenapa ya? Tapi ya motor tuwek bendino angger metu mesti macet aku kerep kon nonton ngono ki ya wegah. Walah, ya jenenge berjuang kan ya ngono. Berjuang ya berjuang, nek bendino kon kaya ngono kuwi. Ya kengelah. Ya syukurin aja. Ini ngerti aku. Ini yang ngerti. Diam-diam ku suka kamu, cuy pandang dari sampingmu. Diam-diam ku sayang kamu, cinta kamu. Kau tampak cantik, kau tampak manis di mataku. Tetap begitu tanpa sadari segala obsesiku. Dek tak andani, Dek. Kayak gelem ra, bayan ra aku. Kenangan apa kuwi? Ngejak aku balikan iki. Ora kesurupan toh? Alah, iki gelem ra kok, hari gelem-gelem ora kok. Kan ya kudu ana alasane ngejak balikan iki. Lah kan isih cinta pe jek kowe iki, si sayang lho, Dek. Alah cinta-cinta apa? Kayak ben we ninggalke aku. Lah kan biyen-biyen, saiki gari kowe gelem apa orane wis ngomong, gelem-gelem ora-ora. Aku gelem balikan, tapi aku ndek satu syarat. Alah, syaratnya apa, Dek? Tak turuti wis. Syarate Apa, Cek, Dek? kowe kudu mutuske pacarmu saiki ning ngarepku. Ya wis yo parani wonge. Ya iya. Aku pengen putus karo kowe. What? Putus? Salahku apa? Salahmu ra neng kurangmu akeh. Kurang apa? Aku setia ada. Cinta banyak. Gak pernah memberikan luka. Motormu, pro motore mantanku, ki apik motore mantanku. Tapi kan cinta gak bisa diukur dengan harta. Kangen ku cinta. Pokoknya aku pengen putus karo kowe titik ra nganggo koma. Sia-sia sudah sebuah pengorbanan yang telah aku berikan. Kau tinggalkan sebuah ketulusan hanya untuk memilih dia.
pacarku lho. Endi janjimu? Dia apa nih? Janji apa? Kowe piye, Jek? Gelem balikan ra kok? Walah. Piye, Jek kowe iki? Iya aku gelem. Yes.